Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis gitu tanya ulama. Tapi ulama sing ora klene. Nah, sing ulama klene di jerok-jerok. Sesuatu yang tidak apa ya, yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi ya kita hanya iman saja. Kok informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya. Dalam sejarah Islam niku sing paling dikenang niku adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok nopo Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah nggih, riwayat dari Kanjeng Nabi, sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan nggih, suku, kabilah, ras, marga itu sesuatu yang nggak bisa dihindarkan bahkan dalam proses nopo dakwah nggih. Dalam proses nopo dakwah. Sak gento-gentone wong Quraisy. Wong Quraisy ku gedeng ben Nabi. Setiap saat ingin bunuh napa? Tapi karena punya gengsi marga, umpama Muhammad itu matilah sing mateni mereka, orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe ya anak ditabok bapake dhewe, tabok wong liya tetep bapake ra trimo. Padahal nek nang omah nggo tabok-tabokan dhewe, paham ya? Bojo nggih ngoten. Nak wong liya darane elek iku kalau dekne sing keblondrok, padahal ning omah dekne dhewe darani bojone napa? Elek. Ben sampean ngerti kan salusule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf, ya mereka kalau ayami Mina ya teng di Mina. Dan musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang Rasulullah. Dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun, nggak pernah diterima. Tiap tahun dakwah nggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13. Ya karena Nabi lama teng Mekah pinten 13 tahun. 13 tahun di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj, ya, tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yasrib, ya. 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini rungokno tenan iki. Ben sampean ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini ben sampean ngerti ya? Bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini rungokno tenan. Ini memang ilmu sensitif tapi kudu mbok rungokno. Orang-orang Aus dan Khazraj iki rungokno. Kula baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampean ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, pokoknya agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran, nggih secercah napa? Kebenaran. Wong Aus Khazraj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi, karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib niki rungokno tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang, termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini sampean ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah, sehingga bangsa Arab rata-rata berarti min dzurriyyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim min tariqin apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku. Itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak. Karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim ya. Cara Quran saya wa mi wara Ishaq napa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim ke Yusuf bin Ishak, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda CS, sing lahirno Ari Saron CS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing sakniki dadi bangsa napa? Bangsa. Mulane nak cara sejarah, Palestina kalian Yerusalem niku orang Yahudi secara legitimasi agama ya pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Mergo sejarah Islam lah darani bumi Yahudi dhisik wae Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan sinten tahun 6664 niku, sebetulnya sudah dulu sudah masalah agama. Keyakinan wong Yahudi, Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah, mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki. Negara apa? Israel. Lah, wong Palestina itu sakjane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah, itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu, kemudian kelompok Kanan? Mulane nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel. Karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika, itu orang-orang kaya-kaya. Tapi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, ya, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tanpa Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Ya, nak liane Yerusalem PPN rapopo, misalnya jalur Gaza masih masalah itu napa? Yerusalem. Keyakinan wong Islam, Nabi nate sholat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinan wong Yahudi niku nggih wae mbah. Lah, wong Islam mbek wong Yahudi muk misanan. Paham muk napa? Misanan. Mulane wong ku gedeng misanan tuwa. Ngger wong mbek misanan mesti ra cocok. Iku wis sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah. Anak Nabi itu satu darah. Wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail nisbatuhu wa muntan. Sayyid Adnan niku min dzurriyyati Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namine Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah. Paham ya? Mane artis-artis jenis Sarah, Sarah iku anut mbah-mbah dhisik sing napa Yahudi. Sajane Sarah yo ora Yahudi, wong Sarah nu bunyai ini, bunyai Ibrahim. Ya bunyai tulus. Sing saiki bojone Karmen karo dadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Dadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Ngelahirno Nabi Ishak, ngelahirno Nabi Yakub. Lah, pas Nabi Yakub iku ngelahirno jenenge Yahuda. Sing kok anak turune dadi kelompok napa Yahudi. Termasuk ngelahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dah hidup di Palestina, dia melanglang buana, takdire didol mbek dulur-dulure dadi ning Mesir, dadi raja napa? Anak turun Nabi Yusuf do ning Mesir. Lah, mulai dhisik Nabi Yusuf di masalah mbek wong wedok, gue tau sak omah mbek Zulaikha sing ayu, sempat kesengsem. Lane Mesir ku negara Islam, lah tarik perute agak mbah-mbahe dhisik. Wong sing nabi lah iku wis rada. Iku yo ana sejarah, dadi kabeh lane ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ora wis nabi, yo ana walaqad hammat bihi wa hamma napa? Biha. Ya cuma nabi ora sida selingkuh ngono, tapi yo tahu wa hamma napa? Biha. Nabi Yusuf dia turunan dateng putih Mesir karena dia ada hidup. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro, poligami. Ning tingkar ke poligami ku ya masalah. Tapi negara ora melo-melo, ora urusane kok melo-melo. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, songko wong terhormat. Duwe saingan mok mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah Hajar. Ku bojo nak ora pati nasab luwih tunduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedik. Wong wani. Mulane wong lanang nak wis sugih seneng pembantu mergo nurut. Nak isih kere seneng wong sugih, numpang liwat. Tapi nek wis sugih ora seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Paham? Ora ana menteri kok seneng bojo dosen, nak melarat seneng. Lah nek dadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham ya? Niku mun sunatullah. Lha iku ora usah protes. Seneng yen mbah-mbah wis ngono iku. Termasuk sing soleh lah ngono, paham ya? Sing soleh lah napa? Nabi Ibrahim wong soleh lho napa? Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing sarah tetep teng Palestina supaya ra bentrok terus, Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan pakai wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah ning Mekah. Itu nunjuknya bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah, konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ning Amazon, ning Afrika agak jadi sejarah. Pindah ke Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning tinggal nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ono kiai kok perilakune masuk akal, ora pati kiai. Nah, kiai kudu duwe sisi-sisi sing ora pati masuk akal. Wong kiai ono ilmune ning Jawa Timur, kiai iki wali. Wong sekawan marat dijaluki dhuwit. Di umat marat dijaluki dhuwit. Nak sugih ora pati dijaluki dhuwit. Kadang yang umat itu kok, ya sing marat malah dijaluki dhuwit, sing sugih boten. Kowe wis melarat, terang ora iso nyumbang masjid, nyumbang langgar. Dadi kita jaluk dhuwit ben tau ngamal. Nah, iku wong sugih setiap saat ngamal iso. Kiai kok mbok warai. Paham ya? Wali-wali ku luwih seneng dijaluk muridé sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat nisan dadi wali, wong donya wis kere. Dadi nak melarat aja medhit. Nang melarat nang dadi wali nang wis. Sing sugih ra wali lan untuk donyane. Kowe wis melarat ra entuk napa? Lho tenan, sampean tak critani Nabi Muhammad wis duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad, napa? Mantu tenan, mboten mantu. Lha iku tahu Nabi ketamonan mboten saged hormat. Lha iku Nabi ana sahabat sing nguntang-untung ning masjid. Mulai dhisik anggere sing betane masjid ya wong kere. Sahabat sugih wis mulai anggere dalu nggih napa? Mulai wong sugih. Sing jane masjid wong kere-kere. Lah Nabi lalah ditamu dalu-dalu. Berarti sing jane masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berulang. Ora ono sugih kuat itikaf. Oh, iki ilmu kuno. Akhirnya Nabi nggih pengumuman. Sopo ya di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ono kere enggak kula ya Rasulullah. Akhirnya boleh. Dek ke de opo? Ya ora kok karo kere de opo. Ora, waduh payah. Aku tau wis nyanggupi tamune Nabi, wis tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu nggo nyugoi tamu, lha kere engkek. Artinya Nabi itu seni, andai kan Nabi itu rasional, ngongkon kabar. Jong para anak Utsman jalono dhuwit nggo hormat. Ora ya sing kere iki sing iki. Ben kere tetep duwe ngamal, paham ya? Paham, aja pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu seni, boten ngene. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae tidurno wae. Seorang anaknya diturunno, cah cilik isih kena diakali diturunno kena. Tapi mau sak porsi, Pak. Ya gampang to lampune dipateni. Bareng tamune dihormat, lampu dipateni ya glontangan bareng sawangane ya ono sing ngancani. Bareng glontangan bareng sana ngancani tamune suara karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang pakai onta dhisik ra ono marung. Paham nggih? Nah saiki bertamu marung sik. Paham nggih? Marung sik lagi bertamu riyen jenenge tamu mesti napa? Kelaparan. Badhe dijamu makan pas esuk jamaah subuh. Kanjeng Nabi pancen nabi. Jarene Kanjeng Nabi, pangeran lho ambek kowe iku guyu saking senenge mbek kowe. Lah sebuti ya Rasulullah, pangeran guyu mergo aksiem lho, cek wong kok pintere ngono. Dadi nggo makani tamu siji rapote iku nurokno anake. Nomor loro mateni lampu ben ra konangan nak mangan mbok sak porsi. Dene tetep bebo ngancani ya mau nganggo piring mbek sendok glontangan. Paham nggih? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi, yaiku wong melarat dilatih ngamal. Iki perlu dicatat santri-santri sing melarat-melarat. Lha iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku-perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja jadab terus gak rasional ya. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal, malah tidak punya apa-apa dia. Dunia ra entuk, akhiratnya ra entuk. Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo, wong kurang ajar. Wong bojone hamil tua ditinggal. Balik aja gething jamaah tabligh nemen-nemen, bojo hamil tua ditinggal. Iku ya ana sanade, Nabi Ibrahim meninggal bojo pas hamil tua. Iku mulane aku apa? Nek angger kiai nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم, ning daerah sing tan. Eh, tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan nak ning gone padang napa? Pasir. Nah, akhirnya Pak ditinggal mau ngoten, رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة napa من الناس. Wes, walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Mudi, Palestina. Kembali ke Palestina, saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Jadi yang terkenal tentang sejarah, ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno, ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul bolak-balik ora ana banyu. Lah, melayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i بين الصفا napa والمروة. Pas melayu ngalor ngidul sampai tujuh kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air sing dikenang jadi air napa? Zam-zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah, sampai saiki dikenal Hijir Ismail. Bareng wis rada gede, Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh. Dadi pas hamil tua ditinggal, gede teko damai. Lah, kayak gede nemen-nemen karo hamil tua bojone ditinggal, ben ono. Asal niru Ibrahim lho, ora mergo wedi mbiayai. Akhirnya ketika Ismail rodok gede niku tidak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih, bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam, mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran ora kok bangun Ka'bah, boten, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت napa وإسماعيل, diangkat ulang. Ya, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti napa ambles. Jadi tinggal pondasinya saja. Terus sama angkatan Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran وإذ يرفع. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada, nggih. Ketika Ibrahim namung napa? يرفع, hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Ya, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah, tataan iki sing dikenal jadi makom napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah ngowe odo ora iso, ora ono wit pring kok. Gelem ra gelem tataane ya watu. Lah, iku terus dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Nah, terus dibangun kan itu mbok bang desain Ka'bah setinggi itu nak gak anggo tataan kan mboten sah. Mboten sah. Iki sing dikenang وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت napa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun temurun sing lahirno bangsa Mekah. Mohon. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi, sehingga semua nabi mesti saka dinasti Yahudi. Sakjane termasuk Nabi Muhammad. Yes, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek kau bangsa Arab artine turunan Ibrahim ya trimo sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko ya tok Ismail tok setuju. Lah, ketika setuju iku wong urung ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir zaman. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad ku utang jasa mbek wong Yahudi, mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Syam. Ketika masuk perbatasan Syam, sing ngandani pendeta, Rohibu Bukhairah. "Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponaan kamu dibunuh." "Ora, iki anakku." Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Thalib itu sapa? "Iki anakku. Ini anak saya." Ora ngantil nek iku anak. Lah kok ora anakku. Aku iku untuk informasi akurat kok kitab-kitab langit. Nak calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi ra mungkin iki anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Sing ngomong kenapa? "Yo, iki ponakanku ya, bapaknya mati zaman ning kan kandungan." Terus didelok وبين كتفيه خاتم النبوة. Ning gone sini, bagian sini, كتفيه cara bahasa Arab napa? Niki wonten khotamin nubuwah. Akhirnya, "Ya sudah, kamu pulang saja, Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi." Dibawa pulang. Itu Nabi itu umur 12. Ketika Nabi umur 22 tahun, 21 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah, ganteng-gantengnya, ini dagangan dua mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenang. Ben sampean ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Ya, mulai dari pakar-pakar tarikh. Salah besar kalau dikatakan أول من آمن Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo أول من آمن ya Ibu Bukhairah. Mergo 12 tahun wis ngerti nek iku calon nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa, ngongkon pembantu nih jenenge Mesaro. Mesaro jeneng lanang gitu. Orang Arab Mesaro jeneng apa? Lanang. Ketika melaku-melaku ternyata roh alamat nubuah. Gini ku تظله الغمامة تطيعه السحائب. فجري الجبين ليلي الذوائب. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi, Mekah. Piye ini perjalanan Muhammad? Wacana iku niku aneh. Ngomong kepanasan, dekne dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak lungguh tenggene wit, arah-arah napa jenenge, iup-iupane iku anut arahe sinten? Muhammad. Terus dari Khadijah, ora salah meneh, calon nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utamane من ولد إسماعيل. Lah, ولد إسماعيل Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama nabi terus ganteng. Dadi umpama elek, keriting, pesek, ya wong ora ngandel. Mergo saking umate ra iso gaya, paham ya? Kulo nu sering ditakoki, "Gus, apa Pangeran diskriminatif?" Ora diskriminatif. Daripada di nabi elek, sing tersinggung umatnya jutaan. Nak di nabi ganteng rak gagah. Misalnya ke nabi elek, pesek, keriting, ya iso wae wong elek dadi wong mulya iso wae. Tapi nak dadi pemimpin tetep sakake sing dipimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah dadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndak elek, keriting, pesek, wah. Darani pembantu. Mulai dhisik apa itu punya sunnah begitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong soleh, mesti ora usah mim. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya presiden Indonesia keriting, elek, ndek, pesek, pintere ra karuan lah, wong mbok pinter ngono urusan sekrup bae, ora usah presiden. Iku sunatullah, ganteng Nabi Muhammad. Akhirnya tambah ainul yakin, nah iku nabi akhir zaman. Akhirnya dilamar mbek Khadijah. Niki rungokno tenan ben sambung sejarah. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 25 tahun. Paham ya? Dienteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mamang. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi-dadi nabi. Sempat mamang Khadijah. Walhasil suatu saat, niki ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun dapat wahyu dari Gua Hira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat apa? Nabi ndredeg wedi, nganti runtusan. Keluar keringat wedi. Sampai ngendikan Khadijah, "زملوني زملوني." Aku iki kemuli, aku wedi. Tapi Khadijah malah suwun. Suwun pol. Yaiku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun lagi roh buktine nak bojone calon. Nah. Yaiku sing diarani malaikat koyok sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukane هذا الناموس الذي جاء به. Isa. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitannya Musa atau Isa. Akhirnya isu dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Teng kitab-kitab Bukhari diterangno Waraqah bin Naufal itu penginjil. Dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, "Yabna ammi, ini suami saya ngalami begini-begini." Langsung Waraqah supporter. "Yo wis wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kowe, Mas. Sayang aku wis tuwa," jarene Waraqah. "Sayang aku wis tuwa. Pas kowe diusir sok ben aku wis tuwa." Nabi wong ngrasa ora duwe masalah apa-apa. "Awamukhrijiyahum. Masa jeng ben kula diusir?" Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah. Dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah, wong sing dimisi kaya kowe mesti di antara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini, yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulane ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai ya ayyuhalladzina kafaru al kafirun, tapi pakai istilah ya ahlal kitab. Makanya kalau di tafsir-tafsir, kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau ya ayyuhal kafirun artinya kafir Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah ini. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Medina, tapi tidak populer di Mekah karena wong Mekah wong jahiliyah, yang goblok, ora roh dur, paham? Ora roh napa? Sehingga orang-orang Medina, yaitu yang dulu namanya Yatsrib, penasaran, sopo to sing calon nabi akhir zaman sing jare wis ana. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung mbek Kanjeng. Nah, dites Kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, saya yakin kau nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau." Nabi mau coba beberapa surat. Ketika mau coba beberapa surat, rujukan mereka yo, "Ma asbaha hadza bima unzila ala Isa." Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham ya? Tetap merujuk ma asbaha hadza ala ma unzila ala Musa napa? Ala Isa napa? Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamitno Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Niku bapake Ibnu Abbas. Alhasil wala cerita, badhe peristiwa Ayami Mina teng Aqabah, Nabi diboyong teng pundi? Medina. Sing boyong nggih niku tiang-tiang Yatsrib, kaum Aus mbek napa? Khazraj. Tapi asal usulnya boyong mergo mereka sudah membaca tentang informasi calon nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini sing disebut teng tarikh-tarikh ketika pas malam mau hijrah, dalamnya Nabi dikepung kalian tiang-tiang kafir. Terus Nabi akhirnya ngangkat Sayyidina Ali tilem teng kamare nganggo bajune Nabi, Nabi keluar. Keluar dipapak kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraiqit. Itu seorang musyrik yang lugu, cara sakniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Itu disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Tsur. Teng Gua Tsur karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara sakniki ngenteni masa reda, niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma, niku dulure Sayyidah sinten? Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ebo-ebo macak tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten? Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten? Sayyidah sinten? Asma. Saking Gua Tsur ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraiqit menuju napa? Medina. Lah, yang nggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi Nas. Lah, buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok من ثنيات الوداع, wong-wong cah wedok-wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh mapak kok dhuwur gunung. طلع البدر napa? علينا. Dadi imane wong Medina ora ngenteni didakwahi. Paham ya, iki ketok nak sejarah imane wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. Kita harus syukur. Mergo ketekanan, nah akhirnya wong Medina itu diundi siapa yang paling berhak ditempati Nabi, rebutan nganti diundi. Mergo wis. Jadi Nabi tidak ngalami gejolak berarti di Medina. Nak ngono imane wong Medina ora ngenteni didakwahi Nabi. Lah, nek ngenteni didakwahi Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman, kaya Ruhin ning Gunung Kidul ngono iku. Bar dakwah pirang-pirang tahun lagi entuk bojo mulai lah. Paham ya? Niku mboten, mulai masuk Medina langsung disambut طلع البدر apa? علينا من ثنيات. Lalu tenggene tarik-tarik nu lucu. Cah-cah putri kepengen roh, ndi to sing jadi nabi? Lala sing ketok iku Abu Bakar, ya ana sing dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane Nabi bareng iku biasa. Sing ketok bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad ganteng dan gantengnya di atas rata lagi, percaya tenan. Lho, nek iku nabi tenan. Mulane sing rumangsa rapati ganteng ya aja pede nemen-nemen. Cukup dadi wong soleh, cukup dadi wong apa? Ora ora. Minimal gak elek. Ayo, misale Nabi terus untune gowang, keriting, pesek, ndek, wah, matane wong ngono. Sakake umate gak pede. Dia pemimpin ora kan? Ora kan. Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik. Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi sing ngaku Nabi, ujung-ujungnya mergo Abi Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen neng Ka'bah mereka yang untung. Ono sistem pungut memungut urusan haji mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat ya, haji itu ibadah جاهلية وإسلاما. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah gini musim napa? Haji. Sama nak takok tiang-tiang Mekah, nak darani haji itu musim. Ya napa? Musim. Ya karena memang haji itu mulai dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahiliyah. Misalnya tawaf kudu udo. Alasannya ora pantes sowan pakaian sowan Pangeran gak lugu. Nah, corong seniman ngoten, telanjang bukti kejujuran. Mergo ora ana kemunafikan. Nah, kukul ketok kukule, nak panu ketok panu. Nah, pakaian itu nutupi kemunafikan. Mergo nutupi borok iku artine, mulane wong nganggo klambi iku munah. Mulane seniman seneng gambar wong udo. Lah, semali radil kan ora Mustofa digambar wong ayu. Mestine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran sing digambar mau wong wedok? Pak, semari radil kan iku. Lah, riyen wong Arab pikirane ngoten, telanjang simbol apa kejujuran. Mulane nak tawaf kudu napa? Udo. Wis macam-macam. Paham, jenengan ngerti. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi itu rangkai merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten, Nabi Muhammad. Saat ini masalah samawi sudah tidak jelas juntrungnya, malah jadi sesat. Rupa-rupanya masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia Mahdia saiki repot. Lia Eden ngaku jadi Imam Mahdi. Engko ana Solikin Joko sapa dadi Satrio napa? Piningit. Mergo informasi langit pancen, mulane kula nu bae ulama lan. Ana cerita Imam Mahdi, cerita apa, kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan. Ora tiap kiai pidato, saiki donya ora adil, negara ora bener, ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nak pendukung Demokrat ngenteni Satrio Piningit, Ratu ra Megawati, lara. Jadi nak wong PDIP biasanya muni Ratu Adil, paham ya? Nak wong Demokrat munine Satrio Piningit. Paham ya? Nak wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen gak pantes kiai, jadi milih jeneng Arab, dene Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden, sampai kemarin terakhir di Cirebon siapa yang ditangkap itu? Qurtubi sinten? Tantowi. Itu ada Solihin dulu, Joko ini. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis gitu tanya ulama. Tapi ulama sing ora klene. Nah, sing ulama klene itu jerok-jerok. Sesuatu yang tidak apa ya, yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi, ya kita hanya iman saja. Ke informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya. Dulu ono nabi akhir zaman ternyata muncul tenan. Orang sing jenenge Muhammad, ganteng, pinter, wonge bersih, ya sudah, wong ngandel gampang. Saya ini boten. Ngaku nabi, wonge ya ora jelas ganteng. Ya ora jelas. Sama tak ceritani, Musaddiq ngaku nabi mergo jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya مصدقا لما بين يدي. Lho, dene ngaku nabi yo ngenteni mirip-mirip cerita nabi, ngenteni bar ning gua putih Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Mulane saya nak duwe bojo, duwe anak jenenge Jawa, ya ora ngarah kanggo nabi. Mergo jenenge Mas iku jenenge Muhammad, mirip jenengku dari Nabi Muhammad. Lia Eden ngaku nabi mergo ana mitos Eden Eden, Aden itu swarga napa? Mulane jeneng Arab sunat wis entek saiki, paham? Wah, wis jeneng Jawa lah, penting gak ngaku napa? Jadi panjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya, tentang masalah Imam Mahdi, akhir zaman, Ya'juj, Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa, sampai teng Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak kayak begitu. Syiah punya Imam Isna Asyariyah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Nenggone mitos Jawa ana Ratu Adil. Jadi sing seneng Presiden Lalang ora muni Ratu Adil, tapi Satria apa? Ini. Engkok versi pewayangan yo ngono. Semuanya itu punya versi. Nah, kadang kita ini ikut dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk baik menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketua ini sederhana, karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur. Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Pak, gak lewat apa? Gak lewat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat sing rambutnya putih itu nak perang agak gagah. Ben ketok gagah kon milok abang ben seru. Paham ya? Lah, saiki kiai milok abang kok rocker. Dulu itu sahabat itu rambutnya dipilok apa? Abang. Mulane kelompok An-Nadir, mulane kula nak ana wong ndarani sesat teman-teman kula ya ora cocok. Cocok kula seneng mbek miloke no. Paham? Lha, itu ya semuanya informasi langit. Mergo jare Nabi sampeyan agama Islam kuat malah ning timur. Timur diartekno Sulawesi budi kelompok lebih. Padahal padha-padha timur tenan ya Jepang, mergo negeri terbit matahari. Sulawesi timurnya arung tenanan. Iki timur budi Jepang. Nah, dawuh Nabi maksudnya timur ora. Nah, timur hakiki berarti kau budi Jepang, malah ra karu-karu. Kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tasawuf dulu نكل علم ذلك إلى الله. Sudahlah, kita tidak tahu persisnya. Pasrahno ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau gitu, kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham-paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ya ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kapundhut ya ono gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru teng India ya pas ada sungai Gangga mau meluap ono. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Lah, dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi wong mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah, ya wali kabeh. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, putrane Nabi saking Sayyidah Maria Al-Qibtiyah. Niku pas gerhana, sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi, tapi seorang ilmuwan. Kalau ndak, orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا ينكسفان لحياته. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Ora bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi, bahwa fenomena gerhana matahari dan bulan fenomena ilmiah, tidak ada kaitannya لموت أحد ولا لحياة. Tapi ewa semono Pangeran duwe sunnah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalannya gampang. Ya pancen ngono. Ya Pangeran duwe sunnah begitu. Kenapa Sayyid Husain mati ini pas Suro? Hal yang mudah dikenang orang Islam. Dia tanggal 10 nopo? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamat king Fir'aun di tanggal 10 nopo? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Delala Sayyid Husain dibantai ya pas 10 nopo? Nah, akhirnya wong Jawa wis peristiwa gede ngumbah akik, ngumbah keris dengan tadi. Yang penting ana sing dikenang. Tapi sebetulnya ada sejarahnya, secara silsilah ada apa? Ya delala kersane Allah. Meskipun Nabi piyambak atas nama ilmiah ngendikan tidak ada kaitannya gitu. لا ينخسفان لموت أحد ولا لحياة. Mulane jimat haikal iku tulisane ora arian, iku perkarane wali-wali riyen nak damel jimat. Niku ngenteni lintang pindah. Dina ora pindah-pindah mulai sewengi kakuwatir. Lah pindah ngalor ya sret ngalor, pindah ngidul ya sret ngidul. Mulane bentuke haikal ora karuan. Kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing nganggo ya wong. Enggak, wis ruwet, paham ya? Kok ditulis dicetak api rapati mandi repot, wong ilmu kok ngenteni keliru nulise. Ben sampean ngerti. Jadi masalah-masalah samawi itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak hanya menjadi mitos yang menyesatkan. Coba isu Mahdiyah, berapa sekte yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihiyah. Di Indonesia saja kita ngalami berapa? Yang angkatan kita saja. Yang kita masih hidup saja mulai Lia Edin ini itu. Belum angkatan bapak saya, mbah saya. Dulu di Arab itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah Fatimiyah. Terakhir kalah itu dinasti Timur Leng. Padahal wong Afrika wireng bludeng mimpin Islam. Jenenge sinten Timur? Timur. Kuwi nganggo mitos samawi. Ya Allah, sebagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan yang ini dibasmi, mulane jahat-jahat wong riyen napa Timur. Ke alasannya oleh gawe hukum analogi, hukum kias, pangerane sitok penguasa bumi ya kudu napa? Sitok. Paham ya? Lah teng ilmu tasawuf lha Abdul Qadir ngendikan ngoten. Ya Allah أنت واحد في السماء وأنا واحد في الأرض. Jenengan jago tuh repot. Jenengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Lah akhirnya manake digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Mergo Abdul Qadir nak dawuh ora karu-karuan. Wong eno bela tapi kadang ora paham, lah repot. Oh, pokoke dawuhe wali ya takwil kono ya ora paham, ya takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya iki sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, engkau sendirian di langit. Maknane iki sederhana. Kula teng bumi piyambak, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambakan boten kalian sinten-sinten. Ke wong nek muka sapa hubungannya ya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan mbek manusa boten enten. Kenapa kok ndak ono? Karena misalnya kok Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Lah nek padha-padha matur nuwun mbek Mustafa, paling banter Mustafa ngekek dhuwit kula 50.000. Padha-padha matur nuwun tok matur nuwun mbek oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, lho wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Tapi kenapa kita harus matur nuwun ke manusa, ora matur nuwun ning oksigen? Lah misalnya sama alasane, tapi manusa kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah manusa duwe rasa sing gawe ya Pangeran. Oksigen gak duwe rasa sing gawe Pangeran. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bangno koyo sampean kabeh ora ono sing anane Pangeran. Mulane Abdul Qadir perasaane aku dhewean Gusti jenengan ya dhewean. Mulane ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم napa أول مرة. Perasaane tiyang mbek Pangeran si dhewean. Jadi sebetulnya dawuh-dawuh ngoten teng ilmu tasawuf nggih maknane nggih biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Gamane wong latihan dadi wali perasaane kudu ngoten. Ana dadi wali kok di murid ilang susah. Tamu akeh seneng, oh wali anyaran. Oh wali swasta. Ngajine rong khatam ya. Wali-wali saya. Nah, wali dadi wali, wali urip napa dhewe? Dhewean kaya ora ana apa-apa. Iki jenenge ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Semuanya nggih ngoten. Wong tengene kitab tata tasawuf terang Abu Yazid Al Bustami lu dijak mlaku-mlaku Pangeran, didono swarga. Ditakoki, "Ya Abu Yazid, apa Anda tertarik?" "Tidak, ya Allah." Didono neraka, "Apa Anda takut?" "Tidak, ya Allah." Bareng didono alam sing indah-indah ajaibil malakut, "Apa Anda tertarik?" "Tidak, ya Allah." Lha yang kamu tertarik apa ya engkau? Pancen kowe wali tenan. Berarti wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya ya cara cara Liga Inggris ta Italia ya klasemen papan tengah mbok papan bawah. Mergo ujung-ujunge padha. Mulane cara kitab Hikam nak ngenyek swarga neraka niku enak. Jarene Hikam, "Lau asraqa laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaiha." Kulo niku apal sini karena memang itu saya cocok. Umpama kowe de nurul basirah, roh akhirat ya saiki. Kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki. Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni engko ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka ridho Allah dan suhtu Allah itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya suh. Kenapa kamu takut yang nanti? Kowe wedi neraka, mergo sok ben suhtu Allah. Kepengin swarga mergo sok ben ridho Allah. Kaya saiki Pangeran cek nganggur. Ridho Allah dan suhtu Allah jalan mulai sekarang. Nah, kowe duwe nur basirah tenan yo berburu ridho Allah ya mulai sekarang, takut dari suhtu Allah ya mulai. Wong Pangeran anane saiki kok mbok enteni nganti sok bali kesuwen. Cara sing aran Hikam napa? Iku jenenge lau asraqa laka nurul basirah la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaih. Paham? Lah nek makom ngono diarani makom fana. Cara bahasa tasawuf makom mati roh rasa. Paham ya? Lah wong ngono ora usah mbok sedekahi, ora karo pati matur nuwun, rugi. Ya ora usah mbok piso ora karo gelo, dadi ya rugi. Paham ya? No dako iku kiai-kiai sing cek matur nuwun tenanan iku cek enak. Ora ora mati matur nuwun. Paham ya? Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho Allah, neraka masalah. Lah nak pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang, suhtu Allah ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Mbok yo lakoni saiki. Mulane perasaan kula nggih nyaman mulai saiki. Kula ya ora swarga piye, pokoke kula nyangka mulai saiki ning swarga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat. Dianggap gak percaya surga neraka. Lah wong syariat itu ora tau paham, mbek ngono ora tau paham. Pahame muni sesat wek gak. Sing ngeklaim wong tasawuf lha wong bingung-bingung sempurna to. Sing wong syariat ora paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Lha iku zaman akhir ora sambung to. Wong bingung ketemu wong ora paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnisnya jatuh, wong melarat. Wong seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham ya? Nah, angger pengusaha kok seneng klub tasawuf, tok klub ngono mesti klub-klub bingung. Sukses ora ngarah melok mlebu klub iki. Ben sampean ngerti, ngerti ilmu-ilmu begitu. Sehingga masalah nubuwah gitu, ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Lan kula nate ngaji dalu-dalu. Bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah itu ngeten. Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nelongso. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Tapi dalam bahasa Tuhan mati ku ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia ya mati, mergo Mustafa wis ora kejet-kejet, ora omongan, ora ngaji, matek-tek dipendem. Tapi cara Pangeran ra mati. Mergo zaman Mustafa urip, Pangeran yo pirsa gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo pirsa gerakan ruh. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning donya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah yo urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bahasakan mati pada mereka sing mati syahid. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakin la Katsirun. Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati mati gak, tapi mereka hidup. Mau pindah alam tok, saka alam dunia saiki pindah ning alam Pengeran. Ketika Nabi majibno jihad, cara wong sing dangkal kaya wong munafik, Nabi ku sadis, wong kok nyawane disetorno ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi ya wong mati wong mara swarga ngono ae. Ya ora sambung to. Sitok darani ninggal anak bojo, sitok darani wong pindah ning swarga. Paham ya? Itu kan ora sambung. Dan tapi kan nyatanya anak bojone nelongso. Nak wong ditebir nelongso metu gone bapak lah tetep napa? Tunggale kawin siri dari memperbanyak kemiskinan. Sing jadi tunggale bapake kuwe kere. Sing kawine resmi tercatat ya kuwe. Rugen kawine resmi apa sugih? Paham ya? Ono-ono ae. Iri wae nak gawe kiai iso gawe diri tak pejabat ra iso malah gampang no muni iri akbar. Kawin siri kok delok-elok no hukum negara jadi menambah kemiskinan kon nasib perempuan ndak jelas. Wong sing dirabi rugen nasibe ora jelas. Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso mbok kait-kait. Nek cara Allah kowe zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Sehingga dalam bahasa Tuhan ora ana perang sadis ora ana. Paham nggih? Lah mulane wong sing mateni wong Islam iku sok ben iso wae ketemu ning swarga. Dadi iso wae Sayyid Hamzah sok ben matur nuwun mbek Wahsi. Mergo mempercepat mlebune napa? Mulane ana cerita dari Kanjeng Nabi tau cerita. Pangeran iku guyu, ana wong saling bunuh kok akhire guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaqtul hadza fayamutu syahidan fayadkhulul jannah wa yatubu hadza fayaqtulu syahidan ya fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya Wahsi. Sayyid Hamzah dibunuh Wahsi tol swarga. Wahsi masuk Islam perang mati Sayyidina tol napa? Swarga. Ketemu ning swarga. Ning swarga ora ono dendam. Ngopi bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan ya begitu. Padahal niki dalam bahasa apa? Tuhan. Mulane bahasane manusa mek pangeran beda. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Istilah Quran bal ahya'u walakin la tasyurun. Mereka itu hidup cuma kamu ndak tahu. Mulane manusa mesti goblok. Wong darani urip Mustafa mergo ngalor ngidul ngetan ngulon mangan doyan apa ae darani urip. Nah cara pangeran nggih boten. Jasad itu gak penting, yang penting ruhe. Ketika Mustafa mati ya dipendem jasad, ruhe mau pindah ngoten. Roh gak pernah mati. Mulane ra ono ning gone Quran hadis roh mati wae saluna ka anir roh kulir roh min amri napa? Rabbi urusan roh ora ono urip ora ono mati. Cuma ruhe-ruhe saiki isih ning ruhe ning jasad ruhe. Bariku ya pindah. Tapi ra ono napa? Lah pangeran karena perso pergerakan roh, pangeran ra tau darani ono wong mati. Sing mati jasad. Nah tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian soal sesuatu sing ekstrim. Mulane pangeran diarani jahat nak pas gawe tsunami gempa. Nah cara pangeran ya mindah masal ning swarga ngono. Sederhana asale cara pangeran apa? Daripada cita-cita kesuwen rombongan. Lha boten iki boten guyon tapi ada mang ilmune niku wonten. Nah niku kulon biasanya nak rolas mulut mulutan ini wonten waktu setengah jam. Jadi ini kuatin berarti nyanyi kemulutan kono. Jelas ngeten nggih. Dalam banyak hal kula acara-acara maulid dia yang pakai terbangan atau apa itu sebenarnya ada sanadnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Barang nak berlebihan ya tidak. Cari-cari jalu ngerameni wong terbangan. Suarane elek ngerameni. Akhirnya wong sing sampe seneng Nabi dadi ra iso. Musike Israel nak ngrebana tutuk ngalor kidul gek jam 12. Piye wae cara Quran nak bengi lho litas kuno fihi bengi wayean. Itu tetap nyulayani filosofine Quran. Kula mboten cocok. Kan kula anggere tidak mengajian, mboten ate kula tidak mengajian buku. Wingi kula terkenal ra gelem pidato mulut cek. Usume kiai bojo kan mulut. Cek wae tam. Gus kula suwun Gus pengajian jenengan. Aku ora tau ngaji bengi. Nggih nek jenengan rino lah, rino wae wong kerja. Angel lho. Pengajian bengi ngrameni rene didik wong Islam nganggur. Nggih, nek ngoten sore kok. Omah di Jeporo, wah rapat sore ra cukup wektu nak berangkat. Angel. Kula jawab kula nggih, nak sing kiai wis bakat ngono terusno wae. Pancen bakate ning kono rezekine ning kono. Nah, nek rezekiku ya kok ngene iki kok kotok ngene iki. Saya jelas ini kadang-kadang repot. Sebetulnya nazuman-nazuman yang dibuat Mahdir Rasul itu dulu yang nulis itu para wali. Dan yang nulis itu isek. Jadi berdasar isek. Isek itu ya nulisnya kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata. Nulisnya pakai apa? Isek. Wah, itu memang luar biasa. Kayak kalau nyontohkan sedikit ya, yang dikarang oleh Imam Busiri Burda. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat, misalnya dipasani atau apa itu ya roh tenang. Karena memang nulisnya itu gak sadar, pakai nopo isek, pakai nopo isek. Misalnya begini, da'mat da'at hun nasara fi nabiyihim wa hum bima si'tamat hanfihi wa takim. Fa innahum samsu fadlun hum kawajibu. Da'mat da'at hun nasara. Masalah memuja Nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu memuja nabinya sampai menaikkan nabi kastanya dekat dengan kasta ketuhanan. Maka kata Burdah, da'mat da'at hun nasara. Tinggalkan tradisi Nasrani dalam muja napa? Nabi. Dadalah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tahu diduduki nganti berdarah, Nabi perang nganti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan sing mendekati uluhiyah, misalnya Isa terbang. Moncen anake pangeran ra pantes dipendhem ning bumi, pantese dipendhem ning langit. Wae repot to. Ngelem tapi akhirnya meleset. Dadi sesat. Nah, Nabi Muhammad kan boten. Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad sing nganti jadab-jadab niku. Nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disio-sio wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua madhnya seputar kemanusiaan. Nah, lafaz-lafaz yang diberjanji, didibak, dimolid itu kayak itu. Ini jenis apa? Gakmat ga'adhun nasr. Karena sampai kalau sampai kepleset kayak tragedi nasr. Iku ngelem Nabi Isa berlebihan nganti menyentuh napa aras napa ulu. Iku misalnya nganti mati ne wae jarene diangkat ning langit. Repot. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kados kalender Kudus. Kiai ini kuwotok fanatik. Angger ana tanggal tertentu jare kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Pusing gitu. Ditulisi kenaikan kok malah iman napa? Kenaikan ra ditulisi dadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nate ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih ya bingung jare Nabi Isa uga wafat. Wis dadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahire, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender-kalender Islam bingung wae tanggal iku bingung. Namuni wafatnya ya dene ora iman, nak iku wafat. Muni kenaikan dene ora pati yakin nak naike kaya versi Nasrani. Paham, muni kelahiran dene yakin ndak tenan Yesus dilahirno 2 Desember. Nggih. Walhasil iku bingung. Biasanya kalender tertentu sing isih kotak-kotak mesti bahasane gak padha mek bahasa nasional. Mergo dene ngindari. Itu yang katanya repot. Apa kalender Indonesia yang katanya repot. Lah dene kuwatir. Penerbite kuwatir melok apa? Melok iman. Paham? Sementara wong Islam radikal kalender ngono, misale penobatan Muhammad jadi nabi kan gak ono. Mau Maulidur Rasul. Tahun baru Hijriah Islam. Nah Kristen kan bisa kabeh, kenaikan wafat sama apa? Kelahiran. Lah kalender Islam mesti rapati percaya. Masa tulis kata aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.